Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng Ibu Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru lan konco-konco ingkang kula tresnani. Sumangga sareng-sareng ngunjukaken puja lan puji syukur dumateng Allah ingkang sampun maringi berkah lan karunia. Supados ing sedaya saged mangkempal ing papan menika. Kula aturaken matur nuwun katur dumateng Bapak lan Ibu Guru ingkang sampun nglodahaken wedal saged rawuh wonten ing adicara menika. Dumateng ingkang kula tresnani, kula minangka wakilipun kelas 9 badhe ngaturaken agunging panuwun amargi Bapak lan Ibu Guru awit saking katresnan anggenipun luwanteh dumateng kula sekanca ngangsu kawruh ing sekolah menika. Ingkang keselipun kula sekanca saged lulus 100%. Kula sekanca ugi nyuwun padonganipun mugi-mugi kula sekanca ketampi wonten ing sekolah ingkang sae. Ingkang kula sekanca kanjenengan ingkang pungkasanipun kula sekanca nyuwun agunging Sang Mudra pungkasami mbok bilih wonten atur kula sekanca utawi tindak tanduk ingkang boten kirang meranani ing penggalih kula sekanca nyuwun pamit. Dinten menika badhe nilaraken sekolah ingkang kula sekanca tresnani. Mugi-mugi sekolah menika tetep majeng prestasinipun cakep semanten atur kula mbok bilih wonten klentan-klentunipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.